Kenapa Allah Ta'ala kok mutamakni Asyura melebihi hari-hari lainnya? Jawabin jeneng Nabi, qala na'am. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minka binurin fahmi wa akhrijna min dulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma de Gusti Allah akrimna mugi mulyaaken panjenengan ing binuril fahmi kelawan cahayane paham. Wong ki lek ngaji paham, maca paham, netne kok paham, bercahaya. Binuril fahmi wahrijna mungkin ngetahakan panjenengan yang kita min dulumatil wahami sakit beberapa gelapnya ora paham mungkin lera ngerti wahrijna min dulumatil wahmi warzubna fahman nabiyin ya Allah. Allah panjenengan paringi rezeki kartus kepahamannya para nabi. Wajibna fahman nabiyin wa hibdal mursalin apalane para utusan wa ilhamal malaikatil muqarrabin ilham atas ilham ingkang panjenengan paringaken datang para malaikat ingkang telah datang panjenengan sepanjang malam Rebo betul napa niku wau kubur niate lidah ilbadah nolakanan ya. Nah, kaitannya kalian Muharram rumiyin nanti kula aturaken dalam masa setahun Allah Ta'ala ini milik telung puluhan ini 10 dino baik telung puluhan. Sing pertama 10 hari yang awal dari bulan Dzulhijjah yang baru lalu. Yang nopo kok dipilih karena di sana ada manasikil haji, ada udhiyah dan lain sebagainya. Wonten kula terangaken malih. Yang kedua, milih 10 hari yang tengah-tengah. Wonten bulan napa? Syawal. Wonten bulan Syawal ya. Masalah Syawal. Tengah-tengah nisfu ya Syawal. Tidak ada satu malam yang lebih utama setelah Lailatul Qadar kecuali malam nisfu Syawal. Nah, cek sakniki kula terangaken kaitane kalih Muharram. Insyaallah malam ini malam yang ketiga, kedua di Senin ini Selasa, malam yang ketiga ya, malam yang ketiga sakit bulan Muharram. Nah, kaitannya kalian bulan Muharram pengapunten niki enten beberapa hal yang perlu kula panjenengan sami perhatosaken, terutama nggih menika ngapunten disunatkan untuk berpuasa. Bahkan kalau wingi sapa wonge sing poso ning akhire bulan Dzulhijjah lan awale bulan Muharram wis kaya dene ibadah
khomsina sa'ah, 50 tahun. Wallah alam hadis ni hadis sahih apa hadis dhaif ning di dalam kitab enten keterangan ingkang kados ngaten krana bab fadhailil amal sing nerangke keutamaane amal niki sae mawon dipun tindakaken. Man shoma yauma asyura aminal muharram aqamu ta'ala sa'ba asyrati alami malakin. Man sopone wong soma gelem poso sapa wong yauma asyura ing dalem dina asyura tanggal 10 minal muharram sapa bulan muharram aqamu monggo bakal paring ing wong sapa Allah Gusti Allah diparingi sawata asyrata alami malakin ing ganjarane 10.000 malaikat. Bahkan wonten kitab Durratun Nasihin ugi dipunterangaken di share-share enten HP enten YouTube iki dipunterangaken wonten iki kula nderek-nderek terangaken saterusé wa man sapane wong soma poso sapa wong yauma asyura ing dalam dina asyura yakni tanggal 10 minal muharram utiya moko bakal den paringi tapa wong diparingi sawab asyrata ala bi hajj ing ganjaranane 10.000 wong sing haji wa muktamirin wong kang umroh. Masyaallah. Asyrata ala bi jama'i 10.000 wong haji, 10.000 wong umrah, wa asyrata ala bi syahidin 10.000 kang mati syahid. Masyaallah. Male wa man sapae wong masahmu sap sapa wong ya dahu ing tangane wong. Diusap ala ra'si yatim ning atase sirahe bocah yatim. Olai Musa yaum asyura ing dalam tanggal 10 minal muharram rafa bongko bakal nangkat sapa Allah Gusti Allah lan marang pikule syaratin kelas setiap rambut nangkat derajatan ing derajat siji jenengan Musa kenek satu rambut derajate panjenengan. Neh wa man sapane wong fatoro aweh mangan sapa wong mukminan ing wong mukmin oleh aweh mangan Lailatul Asyura ing dalem malam Asyura maka annama aftoro mongko kaya-kaya aweh mangan sapa wong endahu ana kersane wong jami'a ummati Muhammadin ing sakabehane umat Muhammad. Para sahabat sami takdir qulu ya Rasulullah duh Rasulullah laqad faddala yakti teman-teman utama ake sapa Allah Gusti Allah yaum asyura ing dina asyura utawa tanggal 10 ana sairin ayami ing atase sekabeh ne pira-pira dina kene apa Allah taala kok utamane asyura melebihi hari-hari lainnya. Jawab jeneng Nabi qala na'am yo kholakok agawi sapa Allah Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi oleh agawi yauma asyura ing dalem tanggal 10 Muharram wa kholakok lan agawi sapa Allah Gusti Allah al-bahra ing segara oleh agawi yauma asyura ing dalem dina asyura wa khalaqalan agawi sapa Allah Gusti Allah Hawa ing ibu Hawa oleh agawi yaum asyura ing dina asyura wa khalaqalan agawi sapa Allah al jannata ing swarga wa dakhalahu lan mancingake sapa Allah ing Adam al jannata ing swarga oleh mancingake yaum asyura ing dalam tanggal 10 Muharram. Nabi Ayub niki didrekeni kalian iblis sampai seluruh tubuhnya gosong hilang dipangan set. Ini oleh Allah Ta'ala
Nggih ya Allah, kula tampi. Nek kula nyuwun berkawis kalih siji, lisan kula sampun ngantos panjenengan basakaken. Nomor kalih hati kula. Lisane tinggi zikir, atine tansah dipun paringi emot kalian Allah Subhanahu wa taala. Atus ngeten keistimewaan dina tanggal 10 Muharram, bahkan wa yaumul kiamati utai dino kiamat iku fi yaumi asyura tanggal 10 Muharram yang tahu ini kapan insya Allah rasuk gue lho nopo selagi jenengmu muni Allah kita lakukan Allah masih dikumandangkan tidak akan terjadi kiamat. Lamina bumi sakisi nelek gae niki ya tanggal 10 Muharram benceng dirusak niki ya tanggal 10 Muharram ake utawa akeh wong niki tinggal dina laire wis kathah sanget kono mriki keistimewaan atau peristiwa yang terjadi perkara-perkara besar yang terjadi pada zaman-zaman dahulu niku terjadi wonten 10 Muharram. Lamun saking menika sepindah malih niku kathah sanget keterangan-keterangan tak mungkin kadhe kula cukup akan wonten ing dalu mriki. Sing jelas dawuh Rasulullah Muhammad SAW kuntu umirtu bisaumi yaumi asyura aku iki perintah kelawan poso asyura ya pun bisa seketik keterangan ini mungkin dorong datang kula panjenengan sami temenaken mendekatkan diri datang Allah Subhanahu wa taala kan ini tak akan poso. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.